Koyok rukun nyambut gawe
sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding bakal ati ketiwang liyan yen si bocah andut ati kepranan sayang gondro tak serenani sudah bingat mulut nggih niki kaya kudu munggah kaya adik dirupet cengkelan. Nggih, paling wedi sing remo kuwatan iki lho. Sing mburi tambah akas lho. Ibuke bebek. Bebek sapa? Napa mawon? Lek kadung kembrutu. Ayo wis aman. Terus kembang rawe, kembang kopi. Kembang kopi. Cewek gaul. Terus sampun. Walang keke. Pun. Tenang mawon. Niku kok kendel kok. Kendel kok nggih panggih. Ijen tatak. Semonggo Bapak Panja. Bapak Pragonggo. Sik. Tasik serangan kalian manunggal laras.
samudono marang keluarga agar wolan beputra liwat mijenge alesku kedudut agada rasane atiku nadyan musling serius waku aku isih mampu ngeladeni selamu nadyan kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadudut atiku jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampruk rubuh ngarepi injot urip ana aku tak gede kowe tak tukoke apa kalale ayo cepatnya apa kalale sesidem apa mesti kasepadan Cewek gaul. Setia Manuga Ibarat kembang gawe pancen wangi. Ibarat tepung gawe pancen manis. Akeh cekak sing padha nyedaki ngisep sari sarine kembang kelangi. Rambutnya abang ditato alise sing gandengi sak bendino siji gonta-ganti pancare ono selawe cewek-cewek ya lisan dhuwur mesti ya saya pantes yen nganggo erok sak dengkul cewek-cewek ya lisan dhuwur mesti ya yen lumaku kokongi mantul mekun sapa wangi sing ora cegukan nyawa bokong kodine kaya dadak tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan Caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane langgo jejer sak bendinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane
jejer sak bendinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubung agawe atiku bingung timbang mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik tumrap wanita kembang ngirawe iku paribasane timbang rame luwe becik tak tinggalke Tatanan alang kakek. walang kekek mencelok ning tembok mabur wani mencelok ning bari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga malang gondeli walang ireng mabur brengeng lawak apa dosane penuh senang aja wong manggen kole ono ning di omahe iya iya ya oh iya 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 ya oh ya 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 iso gambang ora bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyating Tatanan. Tetanen kembang kopi. Padha macul kala lemah benang subur yo padha ngumpul aja wekah ing pekarangan tekalang pokoknya bisa ya yen tetanan ora bakal Mandape kembang kopi. Yo padha ngumpul aja wekah melu aku
kembang kopi. Kembang kopi monggo. Son mari weng karya wangi kembangi kopi reteng turut ngopang cemlorot kaya seloko kodonge ijo awi awi berarti krasa ayam tentrem nyawa kopi atine ayem tapi kembang bertandani arep metu moe setahun sepisan kodoh kopi biasa woe arenteng katon apa kompolane ono kang tineman sisa luwak iku arane Kemak bapak isun arep melaku kangen bebek turun pikire berju sing aman sing subuh dorong sarapan rasakan tak sing ana apa ora peduli panas lan udan bebek senang ora karuan ngerasakno ati sar-saran nggih warang lho kendangan kaya ngono temen teneler mboten enten nggih ciri khas nggih enten panyuwunan sambel kemangi lewung ninggal katresnan sate bangil sing Pak Lurah sing pundi nggih matur niki giliran Bapak Lurah Ngandani kok kare wong joget. Ayo joget. Ayo Sa. Hei. Hei. Iso dulune kenger kabeh ya. Sing ngecek-ngecek lho sampai ati miber. Jangan asap sambale kemangi mangani bubar nyambut gawe matian laut tempe ning sehat Gami banyu gadi
Cak Udin nah. Iya Cak. Sampai ana sing dalang Cak. Cak Udin. Iya lali aku. Setia Manunggal ya. Oh mangkarno kok. Anu sing ngecer barang ya ate terbang barang ya. Lewung ninggal katresnan satimbangil. Ayo Mas. Yeay. Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi
Sate Bangil. Abang-abang coklat ya bumbune brambang awur kecap ya rasane pedas-pedas nikmat ya regane murah tur mufakat sate kambing ana ngendi ana ning utane kutha ngendi yo kutha Bangil kondang kalokane tekan ceban kutane abang-abang coklat ya bumbune brambang awur kecap ya rasane yo padas-padas nikmat ya regane murah tur mufakat sate kambing ana ning utane kutha ngendi yo kutha Bangil kondang kalokane tekan ceban kutane. Nggih, telas lho niki. Pundi niki? Lungiting asmara terus tetanen. Serampat. Lungiting asmara tetanen serampat. Mas no ngelu ndase ditempel. Yes.
samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ta ati-ati jak mikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atiku saya telas lo nggih manten iki. Pada macul karep samati mersebut ya pada gempur ajalnya bareng nandur pekarangan tegalan nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah aku sing rewangi sugat dibebeti robo ora lali ombo kabeh mati tanah kita iki pancen mon jinawi yen tadi bersuti pasangan berjai Bengawan sore Setia Manunggal
Thank